Mungkin Mbak mbok suhin rasan-rasan ro aku ning anu ngisor. Pripun? Munggah arep munggah ngono ka to. Aku kurungu wae. Sindene seragame ijo ya pakmu kaya raimu. Ini maju kene ora apa-apa lah kok mundur-mundur malah kaya wedi kok ya karo sampean iki gurak demoki bae. Iki pasang ono torpedo to men ra iso mundur. Satu. Wanita itu selalu benar. Dua. Wanita selalu dijojo pria. Jujur dirungokke kuwi juang terutama kuwi. Dua. Nek wanita salah kembali ke nomor satu. Iya wanita selalu benar tadi. Zaman corona wingi ora nang wong lanang, repot kuwi. Lha pripun? Wong lanang kene kok sampean iki malah gurung repot. Ora nang wong nganggo deker kurang mesti nganggo masker. Orang ana kok jenenge nganggo masker. Nek masalah kae ya ora ana nek dek lah ngono ora ana. Masalah ana ning ngono, dek salah ngono ora ana. Ini lah nganggo masker. Wis wegah kalah ya wis bener. Pancen ya bener kuwi mau. Letong letong ora kena didebat pokoke. Aja nyepelekke letong kowe. Dadi rapi. Lah piye? Letong iki digdaya le. Mulai tong kok didaya. Lah mbok Wiyaga Bagus, lah mbok Jenderal, lah mbok anggota dewan, lah mbok bupati, lah mbok polisi tentara, mbok dragelan. Maune mbok cekelane wesi kuning mulut putih wis paribasane kul buntet mlaku ngene gagah nang anger midak letong prenyok ala. Alhamdulillah. Bengi iki sewane ndi awake dhewe iki, Mas? Bengi dhewe awake dhewe sak kanca. Bengi iki atur kula nuwun. Uluk salam nderek gladi wanoh ana ing ngersane para warga ing tlatah ya ing laladan
Warak Kidul RT 4 RW 10. Heeh. Kelurahan Sumberadi, kapane won Melati, Sleman. Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh, ngono iya. Wontene acarane apa? Ya iki dalam rangka merti dusun Warak Kidul. Heeh. Bengi iki alhamdulillah luar biasa tenan. Ya penontone semene mbane iso masuk lapangan kabeh. Iya, wah ya melu seneng ya Mas ya. Ning atase merti dusun bengi iki mapan ana ing lapangan sing jembar banget ya. Nah ya lapangan sing jembar ya. Wong iki nek mlayu semenit ora tekan ya. Mubeng ping 5 ngono. Es menggos ya. Nek aku yo mbakune metu kabeh. Ayo. Mulane to. Ayo to ora apa-apa. Acarane merti dusun. Merti dusun ki ya iki upacara adat. Oh ngono ya. Upacara adat sing wis turun-temurun dilakoni ateges jenenge ki naluri saka nenek moyang leluhur awake dhewe, leluhur purwarga Warak Kidul kene. Ya. Ya wis ngendi wae sakno swantara ki mesti sependak-pendak taun nganake sing jenenge upacara adat merti dusun utawa rasul utawa bersih dusun, utawa sedekah bumi lan sak piturute. Ya. Wontene bengi iki adicarane merti dusun nimbali kelawan awake dhewe. Oh ngono ya. Ki naluri saka nenek moyang sing wis turun-temurun dilakoni. Ya. Mula awake dhewe ngaturke panuwun sartane ngaturke Pangayu Bagyo, melu Mangayu Bagyo, awit pargian merti dusun tahun niki yang telatah Warak Kidul Sumberadi Melati Sleman kene lancar, amin. Orano popo, orano rubido popo, sing di gayuh, sing di pujeke, lan sing diharapkan, ya sak pengere adicara merti dusun niki sak teruse, ya kabeh para warga Warak Kidul kene ora ana alangan suwiji apa-apa kalis ing sambikala amin dilancarke kabeh usahane amin dikabulke kabeh hajat lan dungane amin lan ditansah diayomi ana ngersaning Gusti kang akarya jagat amin ya ning atase merti dusun iki ya sarana ngraketke atine batine para warga masyarakat karo Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe agamane dhewe-dhewe ya Mas ngono ya lan muga-muga kandhi srana nganakke adicara merti dusun iki sak pungkure ya Iwang Sri lan sadono tumedhak ana ing bumi Warak Kidul iso ngayomi warga ing tlatah Warak Kidul wekasan para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh amin sing dadi pedagang muga-muga sing didagang sukses laris kabeh ora ana alangan apa-apa amin muga-muga tansah ngrembaka kabeh hasil tanene para warga masyarakat amin sing dadi pegawe PNS anggota DPR lan sak piturute pokoke tansah sukses ngrembaka pangkate mundhak bayarane mundhak iya ben nanggep neh oh iya iya mulane ya diusahake sing apik tenan ya kudu totalitas heeh mula kuwi ya sejene ngono merti dusun iki wis ning Warak Kidul iki lho heeh iki wis meh rong sasi weh kegiatane ya kegiatane iki wiwit saka Juli tanggal 4 wong ngono ya iki mau Pak ketua panitia ngendika karo aku iki wis meh rong sasi iki Mas apa acarane merti dusun kegiatane pendak minggu mesti ana kegiatan merti dusun iki. Oh ngono ya. Lah puncak acarane bengi iki awake dhewe sak kanca gelar kelir ning lapangan Warak Kidul kene. Oh ngono ya Mas ya alhamdulillah. Ya wong iso ngaturke panuwun dene awake dhewe timbali supayane ngelipur para warga masyarakat ning tlatah kene ning lapangan papan iki. Iya, ya. Sapa kae tunggale Bima nek ning dhuwur kena Bima. Anggere anu, Kakak.
Ya nek Bima kan sing digoleki Wiyaga, ya nek wis sinden. Bima kuwi anggere nusul wayangan endi wae ana Pak Ipung, ana Mas Sulis, ana Mas Juang ngono kuwi. Ipung ngono kuwi. Sulis. Juang. Lah iya to, kek Mas Roni ya Roni ngono kuwi. Nek nyusul aku wayangan liyane ya dijeluk ngono kuwi, Ipung. Juang, Sulis, nenek jeluk aku kakak ngono dhewe. Lah iya iya, aku dhewe sing dijeluk ngono. Ha iya, liyane mung jenenge tok. Iya. Ngaturke sugeng rawuh lan ngaturke panuwun ngersaning para lenggah ya ning antaraning setunggal Bapak Haji Kuswanto SIP minangka anggota DPRD provinsi ya ya DIY ya ugi Bapak Y Gustam Ganda ST sekretaris Kabupaten Sleman sekretaris fraksi PDIP Kabupaten Sleman ya Bapak Dr. Andes Arifin M Laos minangka Pak Panewu Melati ya Bapak Purwanto SE minangka ketua PAC PDIP Kapanewon Melati ya Bapak Dr. Andes Hadi Sunyoto minangka Pak Lurah Sumberadi ya beserta jajarannya sing bengiki alhamdulillah rawuh kabeh ya uga ngaturke panuwun lan sugeng rawuh jarepun Pak Sigit Untung Waluyo minangka ketua ranting PDIP Sumberadi beserta jajarannya ya nyare Pak Dimas Pak Dukuh Warak Kidul ya uga para dukuh se kalurahan Sumberadi Balineh ketua LPB Dusun Warak Kidul ya ketua RW Songo ketua RW 10 Warak Kidul ya kabeh ketua RT lan kabeh sedaya ketua RT miwah sedaya warga Warak Kidul ya ya matur nuwun mau ana materi sejarahe tulisan tentang warak oh ngono ya neng kene iki mula buka dhisik sing babat alasan ing tlatah kene iki asmane penjarane Mbah Warak oh ngono ya mula kene di paring asma Warak Kidul. Oh ngono Mas ya. Ning koyoke wis wengi engko wae men diwaca karo Mbah Waluyo. Ya. Iki HP ku tulisane cilik-cilik banget. Ben naro tak siksa pokoke. Tak kon maca. Ya. Diwalik slendro Mas. Oh ya, ya. Serampatke. Oh ya, ya. Karo sapa Mbah Waluyo? Ya karo kancane. Oh ya, ya. Karo Mbak Suhino biasane ayo monggo Saya nambah.
marem tenan aku nyawang sampean iki. Wis le teko mruput. Ah mosok karo Wiyoga kok. Paling ora nek napa sampean iki disebut bintang tamu iki le teko paling ora jam 10. Setengah 7 tekan kene ngopo? Rasa muring-muring lho. Wes pol, sakno mbahmu pol. Gregeten tak antil sisan lho kowe. Bocah lho aja timbung suwi. Bocah wani karo wong tuwa ngenti napase menggeh-menggeh kok. Aku meneng wae ora apa-apa. Padha tak kuwi. Tak jelang nang tantan. Ayo kowe iki ana ngempise aja sembrono lho kabuang kok lho apa sisan men ngelilipi kok kowe karepe diarah men ora ngincengi sinden wae ditenono kowe Sabar. Ndi ndas ku sik ora iki. Oh, ndase ya isih mapan ning kono-kono kok ya. Pas kuwi lho. Wis tekan kene during-uring wong ora ngrasak-rasake. Eh, tekan kene mrupet ki ora arep ngopo. Eh, sapa sing nguring-uring jenengan iki? Lah aku ora ketemu ibu-ibu kuwi to. Oh, sing ibu ri mau. Oh, aku takon, Bu. Niki acarane pun disusun dereng. Nggih. Lah kepripun nek dereng kula susune aku. Piye? Terus jenengan dikapake? Sing cetha sampean sing cetha mau takon ibu-ibu ning mburi piye? Kan gamelane kabeh wis ditata. Heeh. Wayange wis ditata. Iya. Lah rak bengi iki kanggo acara to. Lah nggih. Lah aku ki takon. Heeh. Bu, acarane pun disusun dereng. Heeh. Lah kepripun nek dereng kula susune aku ngono ki. Wah, seluat. Lah yo. Ramu wis klaru kok ya. Marai salah paham lho tadi. Dadi sing salah paham niku ibu-ibu nggih, Pak. Ya kan aku mung kepengin nyusun acara. Lah sampean iki nyusun ya nyusun ora muni. Kudune iki sing jangkep, nek dereng disusun mengke acarane kula susun. Kula sing nyusun ngono kok ora. Lah nggih ora ne. Eh, ngene pamane. Mas gamelane wis ditata urung dereng. Engko nek urung ditata tak tatane. Nah. Acarane pun disusun dereng, nek dereng kula susune. Kurang kepiye? Kleru ngono kuwi. Ya beda ya maksude men ora menimbulkan kesalahpahaman, mengke kula sing nyusun. Ngono lho. Wah, ya sesuk meneh ya ngono tak kira ora kleru kok ya. Lah senengane sampean yo golek masalah kok. Ora, wong yo kancan bahasaku iki yo ngono. Nek sampean iki le takon tegas utawa tegas, mesti ibu-ibu ora bakal duka. Ah sampean karo mesah-mesem kok. Ayo coba. Lah mosok takon, Bu, asane pun disusun dereng ngono iki ora. Amune anut mangke kula susune ngono karo mesam-mesem lha salah tampa. Kaya ndek karep nek mesam-mesem. Kandhani yo. Ayo kono. Ayo. Sing tegas mulak nang kuwi. Kowe do nglincipi kabeh, kowe sisan nglincipi. Lah ya kene ongotane. Wong cetok kene kowe bener-bener kok dianggap salah. Oh, masane tek nek kono beda karo aku ngono apa piye? Ya jelas beda. Sing nyusun ki panitia kene ora kok sampean ki nyusun acara. Lah aku ki rak seneng bantu apa-apa. Bantu ya bantu nek dibantu ora dadi kersane. Ya maaf. Atur kula nuwun Mbah Walu ya wonten ing Warak Kidul RT 4 RW 10 Kelurahan Sumberadi Melati Sleman. Sing mirsani nganti dan kebak sak lapangan mongko pinggir mau kabeh ana gedhang ana kacang ana lemet ana lembu ana buku disediakke gratis kagem pamirsa tur piyayi kene iki guyub rukun tenan apa-apa iki pokoke tenan guyub rukun apa wae pakaryane apa wae kapercayane sing penting iki guyub rukun mesti bakal tentrem ayem conto iki dusun kene iki kene iki acarane ana sing jenenge Wening Bumi. Nek Wening Bumi niku napa? Wening Bumi iki mlaku nggawa woncor ning ora omongan blas. Oh, kaya dene topo bisu. Heeh, ora kaya ngene dhewe. Kon Wening Bumi ngono ya dong rasane tanggane lah biyen.
Karo iki nek jalane nek ngronjal ngono. Nggone iki anu iki malah peteng dedet lelimengan kok ora dilengo apa ora di. Wening bumi terus karo karo wenek karo eling bumi. Eling bumi. Eling bumi kuwi tegese tegese ya keliling terus nek nggon sawah-sawah iki piyai-piyai do tinggali pacul, tinggali arit, tinggali gadul, tinggali sayuran, terus sing ning bagi-bagi ngene sing do sopo wae sing sama sami mersani mesti entuk bagian sayuran kuwi mahal. Ya kuwi kena diconto dusun kene iki ra ono dusun liyane kok nggone dhewe apa. Oh, bayem wis rebutan. Lah iya to, Mbah. Mung perkara sithik wis kadang dadi. Malah tenan wae aku ndi bojo iki ya kleru jane galak ya ora elok iki. Galak ora elok piye to? Tak kira ki pawakan semangka apa blewah saya tua saya legi jebul pawakan Lombok. Saya tua saya sengak pedes nyelaki. Ngono-ngono ki tekno sampean ki kleru luput. Ora ngapa. Lah iya nek tak uring-uringe mergane sampean ra kleru. Lah kleru kok sengak ki mergo ya sampean ki apa tak sengak iki ya kleru. Kowe pesen to kowe? Heeh. Dek aku ning Jakarta wingi. Ayo. Kowe pesen apa? Aku numpak sepur. Heeh. Kono lewuh minggu to padahal. Nggih. Kowe muni ngene iki. Pak, sesuk le Medun Senin. Iya. Terus? Lah kok nganti telat? Lah lewuh minggu le mau aku Medun Senin kok. Ya aku ya Senin agek Medun. Eh, stasiun Senin. Nganggo stasiun aja ming Senin tok pesen wong tua kok. Lagi mesti tak susune mau ya kleru. Wis to ya kleru meneh. Lah ngopo kleru? Wis tak omongke bola-bali to nek wong pelite ra lo ilok iki. Mosa aku piknik ning Jakarta. Terus ning Karimun Jawa. Ming disangoni lontong karo oseng-oseng tempe, yeah. Ora oseng-oseng teri, terus dicekeli dhuwit 300. 300. Iki gemati lho. Wis tak sangoni 300 iki gemati lho iki. Nyepakne lung ora awel 300 tak kon nggo cekel-cekel. Lah iya. Aku ki saking wedi karo bojoku nang nggon papan piknik nang aku yo ra jajan kancaku muni. Mbok tuku-tuku es po bakso to Pak Waluyo. Lah iki gur kon nggo cekel-cekel kok jarene bojoku. Dadi yo gur tak cekel wae. Terus yo kepepet aku tuku kuwi lho cilok kuwi 2000. Ati gubrat. Rok 2000. Lah kok mulai saka piknik ki sing ditakokke ora keselamatan. Lah apa? Endi sing nggo cekel-cekel wingi? Aku yo iki tak nggo tuku cilok 2000, gek iki susuhe tak sak isrep. Aku turu lah kok bojoku iki nusul aku to. Tangane gremeng-gremeng-gremeng. Hei, iki gur nggo cekel-cekel aku yo ngono. Apa ning? Eh, kok ya terus GR men. Aku kan boleh duit lho. Lah ya ora gur nggo cekel-cekel. Lah iya. Wong sampe ya tetep ngapus ya aku kok. Lah apa? Endi 250? Apa? Duit 250 sampean untuk pedet ora kok balik ya aku ayo no. Walah. Kudu bayar deh, kudu bayar tak tagih kan saiki lho. Eh. Sapiku lanang apa wedok? Wedok to? Heeh. Sapimu lanang. Lanang. Lah iya. Lah ning ra ngraketke nggon aku iki pamrih sampean arep entuk bibit sapi sing apik. Untuk pedet. Heeh. Urung karuan. Malah aku ngraketke sapiku ning nggonmu mangkate sehat mulih meh ora iso mlaku. Sampean nek nggon aku, ayo aku ora nak nawake. Ha iya ning sapimu ora karu-karuan, ora duga-duga. Ora duga-duga piye? Lah sapiku, sapi urung tau manak. Diamuk sapimu. Mulih nganti tak geret ra iso mlaku. Janjine piye? Tak obatke malah entek 1.800.000. Janjine piye? Mongko ya ora ning pedhete, malah sapiku saiki lempoh mergo polahe sapimu, ngerti ya? Lho iki ya, nek ora gelem dipolahi iki aja kok tuntun nang nggon aku. Kakele nembu. Kudu bayar nih, kudu bayar 250 nih. Ra, ketek sapimu ya seneng karo sapiku kok. Ih, jenenge sapi kok rumah sana iki bisa bersinta. Aku rong nembung ke sapimu ya wis mantuk-mantuk sapiku ya mantuk-mantuk. Ya dasare sapi ki arang-arang gedhek iki. Ngono wae. Iya. Nggih, Mbok Cange. Eh, nanti Mbok Cange. Mas Da. Kula nuwun. Wah. Kula monggo kula ya kula nuwun nang kene. Wah, padha dene. Kula wae entuk layang ya, Pak. Padha dene wong mecruk. Iki kula entuk nawala sugeng dalu Mas Da, kula cek Haryanto, MC Turi Sleman nyuwun tembang caping gunung Mbah Waluyo kalian Bu Suhin kalajengaken julajuli matur nuwun Mas Da semakin mantap luar biasa salam sehat. Sehat selalu. Amin. Dilepeh wae rasa dimut.
Terus enten klien tuh Cek Haryanto menika saking Gunung Kidul gitu. Oh, nggih. Kayaknya niki okay. Terus iki diwaca kowe sama cara. Aku biyen ki sekolahnya diajari nulis nek ora diajari maca. Padha aku nek ngono aku ya gur gambar isane. Buat teman-teman yang mau cari unit rumah. Nggih. Gitu, kita tawa-tawa lho Pak nih. Karepmu. Aku jeneng bubujane kaya ngono. Sing mesra gitu lho ya. Yang lho. Aku nek ngundang kowe ora istriku. Heeh. Aku suamimu. Ayo. Nah, aku nek ngundang ya is. Apa su? Balenono. Aku kowe ora istriku. Ayo. Ya aku suamimu. Aku sayang karo kowe nek ngundang ya. Istri. Apa su? Suami. Ketoke bathukmu karo iki beda. Ha ya ora apa-apa. Bathuke anggere taun tak pitrae kok demoki. Ora bojone kok malah ngasok-asoke. Ora ngasok-asok su iki suami ora tak teruske. Ora ngono. Buat teman-teman yang mau cari unit rumah atau mau bangun rumah bisa hubungi lewat WA. Heeh. Pacake Pak nih. Kok malah mulane nek masang idep siji wae. Kurang cetha. Idep walu pasang kabeh malah gembrotan ular jaran matane. Eh ben ketok gimana gitu loh. Nomor WA 088224 239338 monggo menawi anu salian pokoke mesti pesenan saking Iwan Properti Jogja menerima kontrak dan lain sebagainya pokoknya bangun rumah iki. Igenipun nggih wonten. Igenipun wonten nggih monggo. Nene iki Iwan Properti Jogja nggih. Matur sembah nuwun. Terima kasih nggih. Nggih menika ngersakaken Caping Gunung. Nah iki enten meleh juga Caping Gunung dari Mas Bintang Ananda Putra Mahardika saking Murangan Pitu Triharjo Sleman. Nggih ngersakaken Caping Gunung nggih. Yeah. Terus niki enten saking Pak Haji Saidi nyuwun Caping Gunung kalih Jula Juli. Kalih lali janjine selamat semua warga Warak Kidul setelah apa ki merti bumi semoga ayom ayem toto titilan tentrem gemaripah lo jinawi amin. Yeah. Yeah. Iki sing marai aku mbiyen kewirangan yang stasiun. Lah ngopo? Tahu ki. Kok ya rasa dieleng-eleng nek perkara elek iki. Aku mung sangone mung karek 5000, aku luwe ono tuku tahu siji. Tak cekel nang Lombok iki gedhe banget, Lomboke tak cokot kledes ngono lah kok tahune sampar bocah kok gluduk. Jadi aku malah mengemah-emah Lombok lho 5000 kuwi. Lah ya carane iki belum 5 menit ngono juk kok angkat gek dimplok lho. Ono glundung-glundungane wong liwat kepidak plenyek-plenyek ngono kok. Wah, mulane nek wong ora desaku ki ya kira-kira. Dolan ki rasah adoh-adoh, piknik ki rasah adoh-adoh. Cukup ning etan omah, ha itu. Wah, ngopo etan omah kuwi? Lah kan ning gunung lho etan omah kae. Men aku ki jan mongko toh gedhe banget lho yen. Lombok ya gedhe banget. Iya, iya. Lombok sik terus tahune sampar aduh aku. Are tak jupuk ning plenyek-plenyek wong. Ya wis, ya. Ya ini juga ada Sugeng Dalu nderek nyumbang lagu Sisi Deman saking kula anggota PDSB Pak Harsono nggih. Nggih. Kalian ngaturaken wilujeng rawuh tu Sugeng Dalu wonten ngarsanipun Bapak anggota dewan Teks Keparangga. Sasmita ingkang kula tampi wonten panjenenganipun Bapak Kuswanto. Nggih. Kelan Pak Ganda. Nggih. Lenggahipun wonten ning pundi? Wonten kursi. Nggih, monggo. Kok kursi-kursi menika nggih wonten kursi lho. Menika. Iya. Ya. Opo kene, Pak? Oh iya. Niki terus saking Mas Parjo toko baju saking Sragen semoga sehat dan sukses. Amin. Karirnya semakin lancar amin. Nyuwun gelo kangge tombo saya nggih. Gelo kok nggo tombo saya. Iso wae. Saben bengi. Ngapus wae. Nyawa go penak
cocok Mas Rani anggar, Mas Rani saya ngendangi juga itu penak, ini nganggur saya ngendangi kayak saya ngedram kayak wah aku bisa ngendang, ini nganggur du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 d
ae. Makasih ya Mas Roni ya. Ya begitulah pengendang yang gunung nggo contoh, aja koyo sing ngedram. Ora kur ucapan terima kasih tak no. Bayare ya dibagi no. Wah. Kok kepenak lho kendangane. Nah, yo kok ora bani kendang kuwi. Yen memajang among karo janur kuning ora sida di alam sampean ora sida di alam. Oh lah pancen asem tenan kowe. Jane arep kok parah ya gajimu ya. Wah ono dagelan kok bayar pengendang ya. Lah sate kendangane penak. Wis ketularan kae ya. Lah ngajine. Lah apa go virus kae iki? Ora ting tenanan. Lho iki tenan lho. Ngadepi aku kok aja sembrono. Walah bayane. Nggih Pak Guru, nggih. Kayamu ki apa? Ampun suhu ngono. Kok coba kon ngendang rak kek gur blek-blek ring blek-blek ring saimun aku ki aku ki ngono nek aku isih omonganku aja mengos lah aku karo merem kok ya lek ya mlane tak tamati ki omongan kowe nek nggugah aku ora usah nggugah omonge sapa-sapa kowe ngerti ta nek aku ki nek ngendang kaya ngono ki kecil ning aku rak moh tumbuk dadi biasa wae kok piye. Ora sa jajal aku wis tau jajal gegeden tak peleke. Iki wis isih arep mengora. Wis gek mengora. Kembang wae foto. Wah. Jos. Pas angger pas di alam ngono angger angger pas ora kangelan nyekengke genang sapiteng pacitan pacitan. Oh ayo tanggung jawab wong wis miwiti kok heh miwiti ngertiku sapiteng gak ya. Pacitan, sing bener Pacitan. Ora wurung ya rono. Pacitan. Kasarana. Ake anyar. Wah. Jan mencirit. Koso kok tuntreng. Diomongi sanggo pamer kewirangan kok kowe ora ngerti. Lah kewirangan piye? Kewirangan piye? Aku ora tuku ali-ali emas iki lho. Loro. Lah aku ki nganyang pelem nang pasar. Saiki lu karo pamer niki pinten pelemmu, Bu? Niki pinten? Lah kok sing dodol pelem ki terangane untune emas. Piye? Aniki. Kowe berarti nek sampean wirang mergo ali-ali kowe ora cocok ali-aline. Terangane mrenges ki mas kabeh. Lah aku ya terus tak gegem mulah apa kok. Nek arep pamer. Ha iya ta.
Ali-ali mas ki nek nggo wong ireng ora patut. Kaya aku ngene iki putih, ngene iki ra cocok. Mas nopo to? Mboten emas niki nah, Mas. Lha napa? Awong rupane ijo. Heh? Rupane ijo. Lah iki mas modern lho. Ah, ya ora ana mas modern rupane ijo. Lah iki ora iki gudiken tanganmu le. Gudiken ya mang, iki tak rewangi. Orang mangan sangang sasi lho diku. Sembrono ireng ya men ngunake ireng. Aku ya ireng kok. Ireng malah sehat. Sing ngomong sapa? Rewang rumah sakit ya anger diimpus tak takoni lara apa Kang? Lara kuning. Ora neng kok kula niku lara ireng niku lanang. Diimpus ku lara kuning. Tur kecilik nganti tuwek iki tenan. Pitenono. Wong roro-roe semut ireng orang kok semut kuning reneng satria baja hitam ireng satria baja putih orang baja kuning orang hitam manis anak pak lurah reneng kuning manis mulane hitam senang senang kula ya ireng sampean iki joroke ngene kleru lho lah ngapa lah keseran lho mrene kene oh ya nyono kurpi dan mesti sing miwiti juang. Juang itu mau maju karo ada uang. Bener, bener banget. Bener banget. Tadi juang itu mau maju kalau ada uang. Wi juang. Cakep. Kan piyaga otak nyamuk ya. Kuwi yo dalang laris lho. Wah, dalange. Wah, coba adoh-adoh. Nah iya. Sumatera. Hah? Adoh piye? Adoh-adoh iki Januari kek sok Desember. Aku wis tau ngerti le dalang kek lucu lho. Kok piye? Heeh. Pontorejo arep gatukaca mabur, dul. Pontorejo arep ambles no duk duk duk. Kok ora sido telatar. Apik. Antar Joko kok ditelatar. Ya. Panas hujan. Hutan panas. Ngaling-aling. Capeng. Gunung. Sesuai pamundutan Mbah Malu ya. Napa niku? Juli-Juli, garingan bae, garingan gak kudu anyar. Wah, streaming iki soalé. Anyar ya regane beda kok. Nyonya tak imbuinya kulo 50. Oh ya go rada anyar nek 50. Ya wis 100. Nah, iki meh anyar. Ya wis 150 wis anyar. Oh, gres nek iki. Oh iya. Anyar kudu anyar. Ora entuk tekek lorek. Ora, tekek wis ora lorek. Nek ana siji sak larik jare juli sing padha kuwi 150 bali. Malah keporo nomboki nggih. Nomboki. Nggih. Ada nang 150 kok gawe empuk ndras iki. Mbok aja banget-banget. Karo wong tuwa iki meh nyangone 150 kowe kok kon ora ngono kuwi abot lho 150 iki sampe nek macul telung dina telung bengi lho kuwi macul apa ora dilemah kok macul ya macule tanggane macul kowe no ayo mekah ya lara no Kang mosok bojo arek dipacul ya alon macul ki anggere alon ora lolo gur truk ngono. Kuwi jenenge nutuk, Kang. Ning rak nganggo pacul. Aduh, aduh, bojoku tak le mesra. Kandhani kok ngayel. Ngono is. Ya su. Mutar. Aku rak ditutuk. Aja dipacul ya su. Nyong ki lho Mbak nganggo cempolo ki, ki arep cilik pisan duk. Op 6. Wah ya aja iki arep kok piye iki bojoku. Ora. Iki tak tresnani. Ayo. Ora bakal kok tak pegat. Keporo tak goleke imbuh. Anggere sarujuk wae. Imbuh rejeki. Ora sah nyurang kaya cempen delik ngono ku teh wong ora nang rumah saku. Ngopo? Aku ki urip ki amben dina ya ta. Melu nyangkul gaweane sampean. Lah apa kurang gemat. Lho jare men jero.
Wong aku ki gaweanmu yo kabeh tak lakoni arep aku wong lanang ki ngiris lombok aku ngrajang brambang aku ngulek sambel aku. Kowe meng trimo tak kon menek kambil karo mercel kayu. Oh kaya ngono kok nyikara bojo. Ayo kudu anyar. Wah lah golek ki yo angel iki. Wara. Endi? Apa to? Wara dis wara. Oh wara. Dusur wara, dusur wara. Tak lapane kene iki sampean muni aku. Ayo diganggu le mikir, diganggu le mikir. Gandunan aku. Kok gandunan? Gandunan. Nandur pari nang isor sukun. Iya. Nang Tegalan kok dikirim dawet seger. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua meng dadi tukang pijet. Iki kan bener anyar. Anyar. Neng ngarep-ngarepe mau aku wis tau krungu 150 Bali. Eh lu meduk. Meduk. Nas Talipati duit mlebu oleh jaluk Bali. Gedruk bumi ping telu no. Aku wis tau gedruk kenapa aku jarene. Sebelah aku mung entuk 50 ora mesake opo piye. Alah yo 50 ki yo akeh kok mbok yo wis. Nggo tuku ya wis asin yo Pak Ne. Nggo ngombor Mbah Walo yo wis kurang. Senang. Sapi ini Mbak Waloyo, sapi ini Mbak Waloyo. Sapi ini. Yes. Kero. Aja mung suwe bocah to. Aku nyedak iku ora arep kepiye-kepiye. Oh, lah kurang. Kur men cetha. Pisan meneh ora, pisan meneh muni ngombor. Ayo pisan meneh. Ayo pisan meneh. Tulung muni pisan meneh. Ngombor siji, loro, telu. Ayo. Tapi ini Mbak Wali orang ngombor muni yang ngombor si pisannya ngombor pisan mana mau nah malah yang sapi kita lah kok malah mau nak kayak gila ngopo lah mau nak rasa apa sapi kok embek oh iya kasih kan macam jangan nengang oh ayah wes kebatan dibayar ngono kuwi lak mengku yo nane ditenono we mbak lak bales kowe mbak mangan mangan sego kok lawu esuk onadian beda-beda nanging tetep rukun ya. Dusur wara ingkang mirsani wonten ibu lan wonten bapak ana sing dhewe ana sing ngajak anak monggo dulur mirsani lenggah ingkang kepenak iki ngono jare nanggap wayangan sing sepisan dulur kena kanggo hiburan sing ping pindho iku nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga nganggo tatan sugeng rawuh wonten ngarsanipun bapak dewan tangi esok ora kena atangi awan gendang sarapan budal jujuk ana gawean mikirke uripe masyarakat kepiye supaya mapan apa meneh saiki sing dadi lurah ngarahke masyarakat lurus juga terarah karo kawulane gedhe cilik mesti ramah tamah contone lurah kene desane kemah arep
gandeng iki ne padukuan. Iya. Abad meneh ngono sing dadi duka. Pancene esok rakangelan gawe lawuh. Lah napa? Wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh. Ning jam 5 sore Pak Duko mumet le golek butuh. Iya. Nek dukuh kene iki piyayine iki subur makmur tegese masyarakat iki wong ana. Ora mungkin nek arak mumet. Ora. Nah iya nek urip dhewe kono iki ya heeh. Nek kene iki ora. Ora beda. Dadi sing seneng dukuh iki ngomong ya, sedinane wong 20 iki ya tunjukan iki ya 20. Nganggo besek, nganggo gilingan, nganggo terus mongko anggar dipunjungi 100 nek 10 sak yuta ning nek Pak Duko gugu tak kandhani sesuk nek ditonjok nganggo kerdus rasah didahar. Wah kok ora entuk didahar wong iki caos pakurmatan kok nek jenenge daharan sesuk nek jagong iki duse digawa. Lah ngopo kok wis mambu no ya ben salah munjung langsung diseni duit 50 nek ora dipunjung nek 50. Lah kowe nek penemumu nek mriki ya ora ngono abot meneh ngono sing dadi guru nyambut gawe Senin biyen nutuk nganti setu ngetikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru guru ana meneh sing dadi sopir metu cedul sing dicekel ya mung setir wiwit esok sore terus mondar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir. Ana meneh iki Pak polisi nyambut gawe ora kenal aran bengi karo masyarakat yakin mengayomi nguyak-uyak penjahat garuk wong sing padha judi. Abot meneh sing dadi panitia. Ayo. Semua apa saja harus terbuka. Karena panitia tanggung jawab semua. Supaya sukses ini apa adanya. Abot meneh sing jaga parkir. Sing duwe montor ora perlu kuatir. Nek sing neng tengah dituntun minggir wis percaya ora kakean mikir. Tukang parkir apa meneh. Tumus iki lah kuwi ngenai 150. Nah, iki jane kurang. Ayo. Walah, matian. Kurang. Iki dienggo Pak Wijan sing saka minggir. Oh, lha nggih. Iki Payayu penggemar dalang wayang, pokoke nganti apal kabeh sak Gunung Kidul, sak Ngayogyakarta, mergo dhek iki terserah karo budaya. Budaya Jawa. Jula-juli kanggo Pak Wijan, moga-moga dadi panglipur. Amin. Iki salam-salam sithik lha kae sing mresani wong ngunut kene. Oke, ra apa-apa. Pak Narti, terus sapa meneh kae? Mbak bakso. Oh. Ora. Terus meneh kae Mas Erik ya nang kae lho. Eh, kae kurubung sarung. Kalian saking Magelang Mas Sis, apa Mbak Siska juga ada. Bilang siapa? Magelang, Pak Jumbo. Oh iya Pak Jumbo, ya no. Pak Jumbo. Pak Yanto, Pak Heru. Pak Dikisno, Klaten. Ya. Komplit. Pak Dwi Wayu juga ada itu. Hai, Neng Kandang. Sama Master Martin yang ada di... Piyungan. Yang ada di Australia, terima kasih atas ya. Wah, nyetel, ngerti toh. Ya oke, oke. Nek ngerti gue mau Australia gitu kan gitu ya? Australia gitu kalah cedak karo jalan Magelang keronggan lo ngerono sini orang nek Australia gitu kidul Lebiungan. Oh, kayak kaya ono sing ngagi mirsani kayak Mas Dik neng kono kae. Nggon aku ki yo arep desa ku duwe kesebelasan sing terkenal. Apa? Nglipar full. Woi. Kok ngripal full ta? Lah apa? Sing bener ki ngopo jalan? Waduh Pak Goswanto, waduh. Wah, panjenengan niku cok ngaten lho Pak, jenengan senengane kok Pak. Nek saya Pak Gus dangu mboten pinanggih nggih. Ngaten Pak. Awas copet, awas copet Pak Gus. Awas copet Pak Gus. Sen. Cipat cipikan cipike niku sok nyopet. Sopo? Ora ngerti ta? Sopo? Wis dulu ki ta. Kene ora ngerti barang kok nampani. Eh, sik sampean dong ora. Pak Goswanto anggota DPR. Ku piye to? Tak dongake Pak Gus. Pokoke sing peparing menika mugi kalis ing sambe kala tak dongake nek paring 100 so dadi sak yuta. Alhamdulillah. Lah nek kepengin dadi 5 yuta mantan bae patangan. Ndak ana rak yo kondrem wis.
Ayo lah ya minggu ya nek tambah tenan ya rezekimu ora urung ya. Terus kira iki Pak Neh. Lah ya nek bacot tarup kok ayo. Nadian mati. Wadon saratan. Sampai
matur nuwun Mbah Wal. Nggih, pun sendikane, pun niki mau enten mambu aja dulu engko. Lah sing arep mbok sapa no? Bayar ya dul. Kur mlaku-mlaku timbangane dek lebaran ki ora mlaku-mlaku aku. Dalange galak tenan. Wis alasan. Dat niki nyuwun dadi ati Mas Dah katur sedaya rencangan selaras lan rencang-rencang WWKS. Nggih. Sembah nuwun saking Pak Nino Sucen Sleman. Nggih, matur nuwun. Sinten sing ngendikane? Munanya. Kok piye mau? Dalange kok piye? Kamu melenyak. Kamu melenyak. Kamu nanya. Oh. Kamu melenyak apa? Ana anu Dik Mega men. Nggih. Nggih Dik Mega. Kene lho, kene kene kene. Ya, sepati kanca-kanca. Mangga mangga. Mbak Mega. Maju mriki. Agale kula. Mbak Mega. Deringipun ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Kagem sedaya warga Warak. Warak Kidul. Nggih, mugi-mugi sehat sedanten. Amin ya rabbal alamin. Rezekinipun lancar. Amin. Mbok Mbah Walu iki dongake to nok, men ora kok ngono kowe uripe dusang-dusang. Lah pripun? Dongano. Dongano sing apik, gek men lancar. Anggepmu aku ora lancar apa? Kok yo lancar. Didorong obat ora lancar. Endi wong iki? Jadi niki wau nggih angsal salam. Apa kuwi? Saking Mas Bayu Sutar. Kulajeng dalu Dik Mega. Ngapunten nitip salam kagem sedaya keluarga Trah Wangsa Ikrama ingkang nembe mirsani ringgit purwa menika matur sembah nuwun. Nggih, Wangsa Ikrama. Nek gawe. Oh, niki lho, Mbak. Oh, nyalake apa to? Nggih. Mangke Mbak, mbok suhin rasan-rasan ro aku ning anu ngisor. Pripun? Munggah arep munggah ngono ketho. Aku kurung wah, sindene seragame ijo ya pakmu kaya raimu. Ngono kok yang dadak dicethake nyang pademu lho. Lah engko to tambah merengut kuwi. Aku mau gur lirih lho pane lek rasane. Mau nak Mbah Waloyo ora ora mireng mergo mung lirih lagi tak cethake. Lah malah dicethake. Cah aku ki ora krungu mbok diunekke kepiye-kepiye ning pisan iki mau aku krungu. Kowe mau ngiji ngono ta? Heeh. Nggih. Kaya huleke lho Mbah. Oh. Ya ngene nduk, ijo ya ora apa-apa ming welingku kok nek bali aja liwat ngarep kandang. Lah ngopo? Kok ndak didilat pedhet. Dikira kalah jana ngono ta? Mungkin jenengan mengke nek bali ampun nunduk-nunduk nggih Mbah. Lah ngopo? Mungkin nek dipidak lak ireng. Oh. Oh letong maksudmu. Iya. Ki ya sing ngajari ya kowe. Ayo. Nanti sapi karo letrong barang aku ki kowe yang ngajari. Aku ning sapine. Mboten apa-apa ya. Ora kowe iki tak critani to no. Mbahmu karepku kowe ngrasane sedina ping 10. Iki ke grup-grupune klesik-klesik. Mega kae ngomong apa to? Kuwi arep kok ala-ala kok ora tau krungu. Oh, aku ki gur ngerti kowe ngapengep ora ngerti suarane kok. Semene iki nek nganu menesani Mbah. Malah yo niki nek nak guyu to sampeyan ketok wajane. Lah iya. Ngenten niku lak sedanten. Aku ngomong wajan kok piye ketok wajane. Ya mbak iki lho. Wis apik lho. Apa bahasane wis apik lho. Heeh. Ora untung ngono dadi waja. Oh, waja tak kira mbok ketok mancine ngono kok piye. Nek arep gorengi ning ngene mbahmu enak. Kene maju kene ora apa-apa lah kok mundur-mundur malah kaya wedi kok ya karo sampeyan iki gorak demok iki bae. Iki pasang ngono torpedo to men ra iso mundur. Ini ya mboten napa-napa ya mbok disuhin ora apa-apa. Satu. Tak ikhlaske kon aku dibojohi. Wanita itu selalu benar. Dua. Wanita selalu dijojoh pria. Jujur dirungokke kuwi juang terutama kuwi. Dua. Nek wanita salah kembali ke nomor satu. Heeh. Ya wanita selalu benar tadi. Nek telu. Ya ora aku tekan loro. Tekan loro. Nek wanita salah kembali ke nomor satu. Zaman corona wingi ora neng wong lanang. Repot kowe. Oh, lha pripun? Wong lanang kene kok sampeyan iki malah gurung repot. Ora neng wong nganggo dikker kurang mesti nganggo masker.
ora ana kok jenenge nggo mbaker. Nek masalah kae ya ora ana nek dik lah ngono ora ana. Masalah ana ning ngono, dik salah ngono ora ana. Ning rak nganggo masker. Wis wegah kalah ya wis bener. Pancen ya bener kuwi mau. Letong letong ora kena didebat pokoke. Aja nyepelekke letong kowe. Dadi rapi. Lah piye? Letong iki digdaya le. Mulai tong kok didaya. Lah mbok Wiyaga Bu Agus, lah mbok Jendral, lah mbok anggota dewan, lah mbok bupati, lah mbok polisi tentara, mbok dragelan. Maune mbok cekelane wesi kuning mulut putih wis paribasane. Kul buntet mlaku ngene gagah nangger midak letong prenyok ala. Ora lak mesti di se dipitaki letong apa? Letong sapi. Eh. Oh dewe-dewe jenenge kok ya. Nah aku ya ora misal kepijak. Waduh ngidak Mbah Waloyo iki. Nek ya tetep pingsan kowe. Lah kok ya ora no. Wih, apa kae? Ndi? Wah, kebakaran. Oh, wong dol martabak kok ya tak kira. Kebul kebul. Kagung bakar. Iki mau ken ayo napa Mas Dah. Ati-ati. Ati-ati. Anjeh. Ati-ati par dadi buron laron wis sak karemu. Langgam kok nggih. Ting mboten dada seletong. Ora, kok ndak malah parimu apik. Mulane bentuke kaya letong gelungamu lah. Oh, dandan apike kaya ngono ya mesti dicacat gugur kaya. Niku rek mene Mbah Waloyo kaya kolonjana. Lah iya. Kowe malah kena nggo pakan. Ayo nduk cas ayu. Gerak. Wah, apik tenan suarane. Ning Mbah. Urung ya Mbah. Urung. Wah, terlalu antusias. Kekarani. Dadi nek wong arep duwe bojo kuwi kudu duwe garan. Kuwi pagrane wong omah-omah tegese ora kok terus wong garane jengik ngono ya ora. Rungokno sik ta. Dihayati dihayati. Nggo cekel-cekel Mbak Guran. Loh, dudu tenan to. Ayo semono. Ana bacute. Po. Ayo lo agak yuk rupa Pak Kandani tono pripun nek kuwi aku banget nah diraban rabeni Mbah Mulana ke Surabondo ora rupa nggih ngeten nek kinten-kinten rewel to gadek kemawon lah nganti kok payu lah nek payu gadeke biyen-biyen. Oke cacatane iki. Dinggo rongsokan wae mbok eneng wong Demak apa ora. Aku tak omong genteng. Kayak ngendika. Ora sida, Ding. Eh, mbok disuwin kok gadekno nang nggon aku ngentaki joli pakan. Ora nek upamane sampean gelem gadhe nek kon iki arek digawe apa? Sriping yo wis genah ora. Orang iki kan ngomahku lagi masang ngomahku lagi masang plafon ku tak kon ngewangi. Piye? Tak gedheke? Ora apa-apa gedhekno, ora usah ditebus aku. Kepenak nang gaden, lah nang omah ya go ruwet malahan wis. Ya ngengeti bojoku ki rasane wis kaya ngengeti sambil bosok. Alah, mau yang rumang sani, aku lu ngasih diri teh bingung nih mau goleki, goleki aku karak ngapa coba nora ya teno cinta. Lah HP ku tak gawa masalah. Among, among, hati pawi. Iso gratis tok yo ngelih nyatane aku kur ditresnani tok yo keleleran ora golek dhewe ngopo oh kemronangan iki kaya dukun kodanan dukun kodanan lupa pisah
Kena pindho. Kena pisan. Duit. Napa, Mbak? Duit napa? Duitku. Pira-pira duitmu iki? 200 meneng di. Jenengan mau nyedak mau tak copet. Dieling-eling, dieling-eling. Sing 100 mau tak nggo tuku beras, sing 50 nggo nyarutang, 50 rokok. Wun tek pas ora sida. Senengane golek sing. Mau iki kuwi padha karo jalan iki wis nabung ning bakul. Iya. Eh padune gerak nuduh aku to. Rumasan aku sok ngrogo isak ngono apa? Malah. Oke ngger. Bojo tangane celutak. Lho kok celutak piye to? Engko ora tak celutake sampean ya ger sula. Ndelikke dhuwit 500an nang nggon kolor ya nganti remuk. Mergo diucek. Yen gampang. Dope. Luwe. Zen apa yen angen jenengan ki napa to Mbak ngerti nang nek ora gelem dingeti ya dibuntel godhong apa tak kira ki nek lethong lak anteng masuk ngene-ngene lha ku lethong anyar ya ngene iki nek bocah ayu sing nyuwara nek mung lirik nganti amdin aku loap lau kok sawang we ra tau. Lah bape we beda kok. Oh bedane apa? Karo Mega. Wis tak pangan ya padha karo kowe. Mega. Dipun, Mbak. Rada mambu roti. Aku Subinon. Apa kok ki ngemut cem-ceman tekek apa kok? Aturane sing kok emut mau lho. Ora ana aku tak entekke kok wis ana. Yen angel angel ka langkong nanti tan kena nek nyuwara iki ya kaya ngene iki. Apa aku ya kurang? Suaramu sengak ora. Sengak mergo sing disuarani sok ora pernah. Iyeng. Nyai. Ngeli sing goyang apa? Oh,
matur nuwun. Inggih sampun menangkani pamundutan ya nduk ya. Heeh. Menika sampun keparang katur dadi ati swantenipun Denok Mega sampun pun sendikani. Nggih. Wonten malih napa? Mau sing ingkang badhe nyumbang lagu kula mawon. Oh nggih. Monggo sinten ingkang badhe? Monggo sinten ingkang badhe? Pak Arsono. Pak. Monggo. Pak sinten Pak Arsono? Nggih. Monggo wonten mudi piyayinipun. Oh, lah meniki, meniki. Oh, nggih. Sugeng dalu, sugeng dalu. Mateng sedaya para warga ing warak Sumberadi Mlambi Sleman. Ugi nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi wonten ing dalu punika ngawontenaken merti dusun. Ing dusun warak sageta sedaya masyarakat ing warak Sumberadi mladi pinaringan Karaharyon lan pinaringan Karaharjan sak laminyo. Amin. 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 Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Pak Arsono nggih. Nderek nyengkuyung nggih. Badhe nyekar menika. Sesideman. Sesideman. Oh nggih. Pun bawane. Oh nggih. Oh nggih. Pun bawane menapa mboten? Ah nderek. Oh nggih. Pun nderek panjenengan badhe pun bawane napa langsung mawon. Jenengan nderek mawon bawane bising lundrang pun mboten. Iya. Tegese dikira nembang kok masane arep wiwitane wiwitane semanten keduren keduren niku menyura niku niki songo mawon wiwitane nah wah keduren sithik mboten napa-napa nek nek ndak di gudulanan bocah Handerek sang peke ya pria bagus kang oleh budaya tindak menyang kutha gede bentara bentara terus ka yung yon rang selendang kuning kang saking bukir suara kurang permana ning wasis ngung rum anggung rum marang sulestio sang tiayu tansah ngincangake alis terus tresno sesideman luwe luwe becik patenono timbang perpisahan malang ayo
jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamprong rupo ngarep njung. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine yo kowe butuh apa wae nadyan sedhiteng cita wujud ne suara matur suwun matur nuwun matur nuwun Mas okay. Mas Ja nggih monggo Mbah Waluyo nggih ten pundi dipun lajengaken nggih kula nak namung sak wetawis menika nggih matur nuwun Pak Arsono matur nuwun matur nuwun suarane landrung wis landrung iya. Nah niki wis jam 1 Mbah. Lah kepripun? Matur nuwun. Yo tak neruske lakon. Wis seneng mesti anggere aku neruske lakon. Wis seneng rasane. Mboten jane mrengut lho, sampean ngendika neruske lakon terus. Lah iku jane wah magleg rasane atiku. Lah pripun? Ning nek aja neruske nggih mboten apa-apa. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten wonten ngasampun warga ing dusun Utayeng Kampung Warak sedayanipun kemawon para pamirsa, Bapak Lurah, Bapak anggota dewan sedaya, Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, tentu kemauan sowan kula kirang nuju prana saestu keparang saderengipun mandhap kula badhe nyekar maca pat dandang kula. Wis tak rungokke tak rungokke tak rungokke. Menawi lepat kula nyuwun pangapura matur nuwun monggo. Arane arep dawa. Ora sah kok ndak kedawan. Iya, ah. Matur nuwun Mbah Waluyo mbok suwin sedaya lepat diagung pangaksami. Iya. Ayo Dik terus kelakon. Ayo. Kaya biasa sing ngirim patekah. Iya. Kusun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi Sinan Nugroho wa laruhi purpun dadah sana suwantara al-fatihah. Ayo terus ke ya buku sing tupo kang kumelun neng kandia sangapake wenengku sagong jajan ong nanging sanget angge kepi sang rese kaneka putra anganjluk saking wiati wong tanggamu semanjing tur gupin sanggan sangaru no gandhe kon sampun aku semanten pelajari pun sagya para wanakawan Kelurah Petruk milah Kelurah Bagong Mating mlebet Mating Colot Mating Pisrak ya maling ati uyu pengangen sumyak swarane ka rong yawan samirana ron mawara kulawan peres lumrang kandaning puspita karang jebaning putyane ro sang dwija wara mrengeng kler swarane madu pranta manungsung sarining kembang tandya para pandhawa yoga mulung wong
kones wicaran mangung siring soto kuro kambak kongges rokatete